Baji loncat, bawa sih, ayo. Monggo. Kajan balik kali ginting suka mula dapalong kewan abdi menghantarkan bawane ra mudeng aku ya. Jabalatan to. Hantarkan ke negara rubah lelah. Mas Kancil. Iki aku tenan njuk tulung tenan. Mama. Speaker ora iki tenan aku njuk tulung tenan. Iki ora bolo to blo. Teman-teman. Balamu kene. Ora kanca-kanca. Kae lho anu tili ana speaker sing ngisor kae sing sebelah kiri tili ana. Rungono sik muni ora ketoke mati kae. Sing ya sing sebelah kiri. Halo. Munira. Munira Mas. Munira. Pak Sadam, Ngapa? sampeyan ndek gawe aja nanggap iki ya. Aku suwe-suwe kupingku bosok. Rapi matamu ngono. Lah yo iku bener. Oh kok iso. Mulane lho. Kancil tukang dagelan kok emosinan. Yo tukang ngapus kapusan. Saiki sop. Kelakon iki kok semengi nek dagelan sutro iki kelakon lho iki. Inna wa masobiri. Artinya Apa? lah Wong sabar kasihane Gusti Allah Subhanahu wa taala. lah sabar ya. Sabar. Lenggah nek sabar. Sabar sayang. Tahu. Wis Deh. wis ora apa-apa Dik kena nggo sangu mati ya begitu ya. Pinter sing isa dong. Kusine ombo tadi. Ubur-ubur kan lele. Apa? I love you le. Bocah ya melu gatel lho. Iku ora gatel. Apa? Iki bono orang-orang. Ora wani ngene lho. Sing ngene padahal lagi malah lho guyu kok sing dicekli biasa ngene gak. Ngene gak. Lho iya dicekeli kene. Lah, Dicekeli kene nak guyu. Ngono. Aku grogi loh Mas, ketemu idola aku. Mas Kancil, aku kenal kecilnya loh, ngerti aku Mas Kancil. Oh iya ta? Heeh. Iki nek nggon buku cerita Kancil Nyolong Timun. Piye? Aku joli liyane lah. Lho kok ijoli ku? Ayo. Arek jajal piye? Jajaliane. Kan jajaliane sing dene BG Group. Gak. Yo terus Iku cerita iku. Seneng sindan balik ketekno dhuwit. Ya. Yuk, awas. Aja disambut gelak kabeh no. Lho ki Dalange edan sindan yo melok edan. Lho, borono dame dipasno kupingku. Makanya lihat-lihat dulu siapa yang lu lawan, siapa yang lu lihat. Lihat-lihat dulu. Lihat dong, kamu siapa? Lo kowe lah. Banyak lagi. kok sing diamuk ki kowe kok. Yo terus ya. Monggo. Kaya tongkrong les kagulung gocing kena. Goyot rombong. Cincin hayang. Mumet, pakai kowe bengi iki ku Kancil kudu stroke wae. Ning tenan. Ning nek niki tenan Pak. Iki mono. Tenan Pak balik gotong juga Apa Pak. bawa kok medeni wong? Goyot. Mula saya tuwaki sabar ro atimu, gitu. Bendel to kepaki meneng wae mesake, Del. Aku wong sabar kok, Pak. Del, bagian iki pira-pira? Pirang persen kok dikeplaki ngalih Kok siramu? pirang persen apa wong kula niku dagelan 250 to, Pak. Lah pira-pira dibayar.
Iya. Ngedos piro? Sabar ya, Del. Nggih. Ah, iya, iya. Bajing. Setan. Urung rampung kok. Aku sudah kudu bajing kok. Kancil. Jadi itu agan, kadi agan. Betasapa pina-pina. Mana apong apong ting. Mana nyeri. Jadi ting entok abdi depanmu langkah entok abdi depanmu langkah depanmu Iki mau judule bawane entok ulan. Iya. Yo, saiki lagune. Iya. Kaya ngapa introne? Yo, yuk. Ya. Jare kancil loncat. Ade kancil telur loncat ya gojot tenan kowe. Ya terus ki. Malah-malah anu lagu tembang. Bajing loncat, nola loncat dudu bajing ngono. Berarti kancil. Kancil yuk. Ya. bajing Wes Sambine. bajing loncat gas tanah aduh akan abdi lebat narosan tatiang gelna bajing
Terima kasih Bu Sinta.